pinasepuh, para adi sepuh ingkang tansah kinurmatan, Bapak saha Ibu para tamu sedayanipun ingkang tansah sinudarsana. Saderengipun monggo kita sedaya memuji syukur wonten ngarsaning Gusti ingkang akarya jagat. Bilih ing wekdal punika dinten Sabtu tanggal 11 kita sedaya saged mengempal wonten ing mriki kanthi kahanan sehat, boten wonten alangan setunggal menapa kemawon. Lan saged hangesreni adicara siraman calon pinanganten anak Ayu Arawida putranipun Bapak Agung sekalian Ibu Laksmi. Para rawuh, Bapak saha Ibu ingkang tansah kinurmatan. Bapak saha Ibu, para rawuh ingkang tansah kinurmatan. Adicara pasang bleketepe badhe kawiwitan katuran dumateng Bapa supados pasang bleketepe. Kanjeng Ibu ngaturaken bleketepe dhateng Bapa lajeng dipun pasang dhateng Bapa. Satemah netepi dawet yang kita bleketepe wujud saking papan suci wonten ing kayangan ingkang nami Balai Katapi ingkang nami suraos bilih ing benjang penganten sageta suci lahir lan batin. Pasang bleketepe saged dipun wastani pasang taruh bilih badhe ngawontenaken pawiwihan mantu. Selajengipun kepareng Bapak Agung angudari tuwuhan awujud pisang raja lan badhe pasang wujude pari sauli kang nemu raos bilih mugia temanten ing benjang subur makmur sentosa raharja akeh rejekine cukup sandang pangan lan papan panggonan lan adeh saka bodho rencana anggonan bebrayan. Aturan dumateng Bapa dalam biyung dinasti lenggah ing dampar ingkang sampun katata kanthi laksana. Bapa lenggah ing sakwa tengening penganten sakderengipun jinamas ing lareng limas calon temanten putri ing ngarsanipun Bapa dalam biyung dinasti nyuwun idi pangestu dalam nyuwun agunging pangaksama mring ingkang rama miwah biyung dinasti. Awit calon temanten putri badhe lumebet ing bebrayan enggal. Senadyan boten namung menika ingkang putra sangkem ing pepadanira ingkang rama dalah biyung, nanging raos ing penggale ingkang rama dalah biyung satu beda. Tatkala sinembah pepadane padya sinendha mayang batine trenyuh jroning wardaya trenyoning nala ingkang datang sinayudan satemah rama dalah biyung kuwawa ngampani mesthine waspa. Ulah marawayan tumetes dinampi kanthi lumahing asta maringkang putra minangka parandanda tumurun nugraha bilih ingkang rama dalah biyung ingkang sampun paring idi paingilan miwah pangestu dumateng kang putra hageneri arsa dawuh palakrama prapirna paripurna ngabekti ing pepdanira ingkang rama kakung dalah biyung dinasti kang putra calon temanten ring ingkang rama dalah biyung lumampah tumuju sasana jamas pasiraman. Kawuriyan rising rahayu sampun lenggah ing sasana jamas pasiraman. Tumuli Bapak Ibu Suharso ngrajeng toya suci Parwita kang minangka sarana jamas pasiraman calon pinanganten putri. Ingkang rinanti ing sepisan Bapak Agung ngombe toya sinutak ing bokor. Salajengipun ugi toya saking lepen tempuran warih saking dalem her saking lepen tempuran miwah toya saking dalem mriki sampun manunggal dadya sawiji. Mugi Risang Ayu samangkane kasalaban saking wibawaning dalem sarta saged mancing ajer warih ing lepen tempuran. Ingkang kaping kalih Bapak Agung nyebetaken klapa sepuh segandeng. Mugi menika dadya pralampita gegandhenganipun tiyang sepuh. Non inggih pisan kekalih awit sami manunggaling putra calon pinanganten saripun. Wahai Bapa sangsaya tuwa sangsaya wicaksana. Mugi
uga Bapak Agung kabantu Ibu manunggalaken Sekar Sri Taman nyawiji kaliyan toya lan klapa. Sri ateges ratu taman nenggih gumalaring puspa. Sri Taman ateges wetune Sekar wujute mawar mati kantil liwat kenanga. Pramita apa kang binawa saking kedaling lati para warga sageta tansah kumantil kantil ing wadaya. Kumenang kening ing tungtunging nala amrih amrum gandhanipun Sekar Sri Taman den sedya mrih sesampun rising calon penyangaten saged angambar arum gandhane kadya gandhane Sekar Sri Taman. Sampun rinacik toya suci prita adipine Bapak Ibu salajengipun main karsaning kang amang kiri. Non inggih Bapak Ibu kinten ngaturaken toya suci adi permisa adi dumateng Bapak Ibu calon besan. Toya suci permita minangka sarana jamas pasiraman sing calon sampun mangarsa Bapak Ibu makantata pangandikanya ingkang buta. Sampun bidat ingkang buta daya-daya nira lumaksana parasing sedya hamung ngastani karya rapta ing dalemipun Bapa Purnama. Paring jamas pasiraman samangke inggih menika para pepunden, para pinasepuh pitu cacahipun. Pinega pitu amrih risang calawan pinangaten putri lan sapikanto pitulungan pinase ing sasama cinakep pring Gusti. Para pepunden dalah pinasepuh ingkang kula aturaken kala wau inggih menika setunggal Bapak Agung kalih Ibu Laksmi, Bapak Punjaini, sekawan Bapak Yuda, gangsal Ibu Nurul, 6 Ibu Sati, 7 Ibu Ayu. Keparenga dhumateng para pepunden, para pinasepuh kasuwun pangestunipun paring jamas pasiraman dhumateng risang calon pinanganten putri. Ekang sepisan paring jamas pasiraman non inggih Bapak Agung kanthi kebak ing pangati-ati sarwa sarwi binarung donga suci lumebeteng toya waradung saradining sarira risang ahayu ancus kadya sinirang tenta sarindu rawayu ayem tentrem sajroning kala ing kaping kalihipun kasuwun Ibu Biyung kinasih pering pangestu sesuci age-age barepegi eka putri kebak ing sutresna jinamas ing laring sang calon penyanyi putri waradin ing saking sarira saking pucuk dumugi saparaning ahayu salajengipun keparenga ingkang eyang lan inggih eyang Surati paring pangestu dhumateng wayah kanthi pangestu suci diri karena paring jamas pasiraman toya suci parwita adi ketang tresnane eyang marang wayah sakiripun anggulipun paring puji pandonga rahayu kanthi piantringan toya parwita sari mugia calon pinanganten hayem tentrem kadya pinaringan pangayoman risang ahayu mring ingkang eyang dupi piaringan pamuji donga luwah suminang ing waris suci. Salajengipun Bapak Agung paring toya sesuci ingkang jel saking toleh kendi pratala. Kendi ngarani wadah pratala ateges lemah. Ing toya boten pedhot pratandani. Sepulur ing karahayan, sepulur anginipun kagungan esa, sepulur ing sandang bogam pinabrana. Kanthi sesucen kula, mugi-mugi risang ahayu anggenipun badhe nggayahi wajib kalis ing godha rencana, kalis ing sanikala hamung rahayu kang bakal tinemu.
Niat ingsun ora mecah kendi, nanging mecah pamorek anakku, ditirukan oleh orang tua calon manten. Titi Laksana salanjutipun dan inggih Bapak Agung Arsa Mangkas Rikmane ingkang putri. Pakasan Rikma windah ing nok tinampi dening ingkang ibu. Mugi Risang Ahayu nyembadani kekudanganipun ingkang rama miwah ibu. Kadidene Sasmita Pangkas Rikma non inggih wiwit samenika Risang Ahayu samekta bawa priyangga kalamun sampun kulawarga mangun gesang tambayatan kaliyan ingkang garwa. Rama kakung tumindak Bambang Pungkasan ingkang paring Sasmita hambuk bilih ing dinten menika Rama kakung saged Bambang putrinipun ingkang Pungkasan. Kawurian Bapak Ibu sampun mijil saking Wisma Arsa tumuju wonten ing pundi ing papan ingkang kangge hanengan Rikma. Pundi ing papan minangka hanengan Rikma inggih wonten ing pelataran wiraning gapura ingkang sisih kiwa. Kawurian sampun sawarga ingkang ibu sarwi ngunadika. Gotok ing kandha ujaring bakul sinambi wara bilih papan ingkang minangka sasana paneming Rikma bisa kanggo tamba kangen. Benjing kalamun ingkang sampun palakarma tentu badhe iwal saking pakonan bapa istiwa ibu. Bawa priyangga madiring pribadi pan wonten ing wisma priyang gesang mulya kaliyan ingkang garwa. Perpisahan mekanten sawaji-waji saged nuwuhaken raos kapang ing wargaya nalika raos kapang Danta bisa sinayudan ingkang Bapak miwah ibu cekap mriksani papan ingkang kangge nanem Rikmane. Calon pengantin satemah raos kapang saged ical musna anane mung rasa suka lan bangga ing uripe putrane. Paripurna Bapak Ibu metak Rikma ing putra daya-daya tumuju wonten pundi dumuning papan amangkas tumpeng. Para kadang kula saking paket pengantin sampun sawetara hayang sampun. Nalika semana Bapak Ibu sampun sumandhing ing tumpeng. Sarwa sarwi kebak ing pangati-ati Bapak Agung Mangkas tumpeng. Tumuli kaparingaken dhumateng garwa nggih ibu sampun katampi pucuk tumpeng. Gandeng krenteng-krenteng Bapak Ibu Suharso tumuju wonten panti busana. Nenggih panti Risang calon pinanganten putri kang nembe sumbaga mring juru sumbaga. Pangkasaning tumpeng minangka sarana bilang pungkasan pratandani kalamun Bapak Ibu Suharso paring wasiat dhumateng ingkang putri supados tansah bekti mring pangeran. Datang sopan mring jatine panembah tansah mudi dewangipun Gusti sarta nyingkiri ing pepacunipun. Bilang pungkasan orang tua manten bilang calon manten. Makaten napa ingkang saged kula aturaken wonten adicara siraman menika boten kesupen kula ing mriki minangka sesulihipun ingkang hameng pugati ngambali atur sugeng rawuh sinartan atur agunging panuwun ingkang tanpa pepindhah ning panjenengan para tamu sampun minangkani pamundhutipun Bapak utawi Ibu Laksmi. Para rawuh para lenggah dening kula nindakaken urip perancanganipun adicara mila purwa dumugi paripurna tatamtu kathah kekiranganipun ugi kekilafan kula. Mila menika kula namung nyandhong lumuturing Seh Samudra Pangsama dumaturing Seh Samudra Pangsama dumateng ingkang habengku ganti ugi panjenengan sedaya labet ugi daya kula manungsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.